tumapak ing hadicara winanci daup praptaning punang anggo temanten kakung tumuli rawuh wonten ing sasana pahargan Ari Kalenggahan tumuli pun lajengaken upacara dauping punang anggo temanten sekalian. Wis kepareng temanten kakung putri catur netra tegese catur papat netra paninggal kodhok ngorek kepareng monggo katur para kanca kadang pangrawit tumuli balang gantal sampun kepareng kaleksanan sedya apa to wujuding gantal gantal wujuding suruh lumah lan kumperupe kalamun to dinulu seje rupane lamun to diniki tunggal rasane sajuga piya sawiji kakung lamun to wis sumedya gesang bebarengan ora ana bedane dadi lan siji tanggung jawabe tumuli punang anggo temanten kalih jawat asta juru temu matek aji katresnan bisa nyawiji lahir tuwin batin bisa ngripta rumah tangga kang sakinah mawaddah warahmah. Sayaning para rawuh kagung miwah putri tuhu bagya mulya kula nyuwun doa restu handika sami mugi tumapak ing pangging punang anggo wiwit sakmenika dumugi benjang dumugi alam delahan tansah hantut runtut kadya mimi hamintuna tebihaken saking panggoda pangrencana bisa antut runtut sakinah mawaddah apa kang dadi sediane bisa kasembadan tumuli temanten kakung ngidak nigan tegese wiji dadi kakung lan putra dadi boyo pangopo dadi pepasrening wong omah-omah kulawarga tumuli sak sampunipun ngidak nigan dipun wijiki wujudipun sekar manca warna wujudipun kembang mawar tegese urip nemoni mawarna-warna tumuli pun wontenaken sekar kenanga ning kena godha kena ngene lan sapituruh hananging wujudipun kembang kantil ati kudu kemantil dhateng Gusti ingkang Maha Nyipta Gusti Allah Ta'ala aja nganti lali ati tetep kumantil dhateng panguwasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa sampun kepareng miji ampian tumuli temanten putri sungkem ring pepadaning kang raka tandha yekti putri bat undang kasih tegese apa kang dadi pikajengipun tiyang kalih kudu duwe welas asih aja nganti rebut bener supaya kalis ing rubeda pramila sampun pareng paripurna miji ampianipun temanten kakung tumuli temanten bekti dumateng temanten kakung sarimbit sak sampunipun jumeneng jejer anggana ralaks tumuli titi laksita candhakipun tindak sindur kepareng kaleksanan sedya apa to wujuding tindak sindur bapak lan ibu nganti putra putri Diahayu Sri Kandi kelawan garwa prameswarine minggah wonten setinggil binaturata pelaminan menika kawastanan tindak sindur titi laksita candhakipun sasampunipun tindak sindur temanten kakung putih lenggah anggana raras wonten ing sasana mulya pelaminan titi laksita candhakipun inggih menika kerubungan jangkep sasampunipun kerubungan jangkep paripurna tumuli sungkem pring pepadaning rama lan ibu nyuwun pangapunten saha nyuwun doa restu mugia
nggih minggah wonten ing sasana rumah tangga sageta kalis ing rubeda antuk doa restu lan ibu lan kadang putrah kula wangsa. Pramila titi laksita hadicara tumapak ing dhawuhing punangangga sampun kepareng paripurna tumuli tindak sindur kepareng pun pratitisaken Ibu Jum wujudipun kembar mayang Kalpataru Dewa Ndaru kayu klepu gedang mas pupus cindih dipun tukar tumuli dipun bucal wonten denda catur dalan perapatan Wirat Sukerto Durgama ilang sengkolone manggih rahayu widodone kalis ing rubeda tumuli pangging pun nganggo temanten sampun pareng paripurna ladrangipun dipun metokaken laras kaya para kadang seniman seniwati jangkep sampun kepareng paripurna tumapak ing pangging punang nganggo temanten sekalian tumuli dipun metokaken laras moyo kepareng katur monggo. Sigro mandhap nyamiji punala damdak-damdakku bregut lampahe pinarung krabyak matang gede ku areng ngebaki sora ing gumuru sang sobo manggala sampun kepareng mandang saking setinggi ngaturna monggo Ibu Sinden kang kapiarsa monggo kula nyuwun buka samudra sang cudhek laku sobo manggala mandang saking setinggi ngaturna dipun iringi umpeling gede gambuh kepareng pratitisaken tumapak jenengan sang sobo manggala ya cudhek laku capan balung tondo iku sampun kepareng paripurna dene hangale diciptakan asal piyayi pideksa piateke sembedo wis yo piye angin bu putra padha panenggak Pandhawa Raden Werkudara kang kasih Raden Gatotkaca kepareng pratitisaken titilasita hadicara dhawuhing punangangga wonten bariswa panjenenganipun Bapak Jenderal memang ibu ini wetas rapi terus habis itu yang lagi Sri Kandi asal pinter beksa iso mati kanthi beksa Satya Kama Gatotkaca irengane gending kasatriyan Jataran Dupara Hawit kebaing sesepan pemain prawas legai pitutur lamun kokap di sang harga susul laku tundak paling lampah wonten masyarakat kalengga temanten kakung putri kalacana sedya bawa timbang
dan kita antara namanya di larangan utang ketemu melakukan gagal dari protikon iya Bu aku matur palu marang jeneng sira jeneng sira wis kepareng wiji tekad sedane karo aku entas aku harus sedulur jroning rumahku, jroning rumah tangga mangke rahayu widodo karo kita bisa repo rumah tangga dan kebasanku untuk kabeh sederek-sederek kedua anak saya timbang sama seperti anak saya sendiri matur nuwun dulu sampun selawat amin bapak ketimbangan podo abot ya anake dhewe anak mantu ya anake dhewe pengen timbang silakan ya kok pinongko dadi generasi penerus bapak timbang terus kepareng paripurna oh kata jujur oke kata jujur bunga kaya pengantin kasumari bunga kaya pengantin putri dipun simpen dening bapak lan ibu supaya ora kecelamaan ben kok ana-ana ing tembe mburi kok kali rambai upama gawe omah tuku mobil kok kali mburi pasone kata putur bunga kaya ngaten ibu nganti bujuk kata puturipun nah kata putur dipun simpen boten nganti marang dipun aturaken rawa mewah ibu rawa mewah ibu kepareng simpen dipun bunga kaya semoga teman kala bisa semoga akhir nikah bulan-bulanan dan Bromo jangan tembul butro-butro jalan masuk dan jadi tanggung jawab Yai Putri tanggung jawab boleh manajemen masyarakat kemarin takut pagi tanggung buku kelompok bisa tanggung dari sumber dua belahan saat tidak bergerak
Menunjukkan orang yang suci-suci ini sampun paling dimana Eko sampun Pak, dan dia bocok wangele. Nah, maksudku di sini lagi. Keren Pak. Dek, dek. Kesemami muda Semua